Jarane digaduh lelembut. Pas jam 2:30 aku mudhun saka bis prayoga. Jeluk, aku ora bali ning omahku. Ning terus njujuk rumah sakit Klepu. Mbokku dirawat ana ing kono. Jalaran lagi gerah. Doe mung udakara 100 meter saka dalan gedhe. Mula ora nganti 5 menit sikilku wis ngancik lataran sisih wetan. Ratmi, Ratmi, tulung lawange ngakno. Mbak Ana, dilit yo, ndak jupuk kunci sedelo. Yo, wangsulanku cekak karo tanganku gogoh-gogoh tas njupuk jungkat. Rambutku sing awul-awulan ndak alusake. Ora mulih dhisik po, Mbak? Pitakone Suratmi, sinambi mlesekake kunci ing lawang regol sing dhuwure mung 2 meteran. Ora, sapa sing nunggu si Mbok? Aku ganti takon. Mau esuk ditunggu bapakmu, ning saiki wis mulih yae. Ratmi semaur karo ngunci lawang meneh. Tanpa noleh-noleh, sikil ndak angkat mboko siji. Mencaki tegel sing resik tur tinoto tarik-tarik. Kamar nomor 1 ndak leboni. Mbok jenengan nembe sare, kandhane Bu Salim sing uga nunggu mboke. Mapak tekaku. Oh, nggih to. Tumanggapku karo mesem. Wong-wong sing padha nunggu sanak sedulure sing lara lan sak kamar karo mbokku padha ngulatake aku. Gemergeten njur tak uncali esem sisan. Nalika aku lagi jimpiti semut sing gemrayah nang dhuwur meja, papan nyelehake roti. Mbokku nglilir. Kapan le teko? Pitakone lirih sakwise buka mripat. Gintas, Mbok. Simbah ora mrene po? Tembungku karo ngepeti raine. Rasah ngarep-arep mbahmu, lah wong wis tuwa kok. Ben tunggu omah wae. Krungu ngendikane si Mbok ngono. Aku ora wani nyaruwe. Rasane ngantuk banget, Jeh. Mau bengi ora bisa turu. Kandhane si Mbok maneh. Nek ngono yo nggonen turu meneh ben lek mari. Ndak suarani kaya ngono, mripate yo terus diremake. Aku banjur ngleler metu. Jingklik ndak lungguhi. Mripatku ndak umbar ing sak tengah-tengahing taman sing kebak kembang maneka warna. Wengine aku turu ning rumah sakit. Karepe mono arep ngladeni si Mbok yen sak wektu-wektu butuh apa-apa. Wiwit jam 7 tekan jam 9. Sikilku ndak ongkang-ongkang nang dhuwur dingklik sak cerake peturane si Mbok. Sedilo-sedilo ngadeg perlu ngladeni penjaluke. Udakara jam 9:30. Si Mbok wis sare makles. Aku nuli klithih-klithih metu. Dingklik dawa sing wis dilungguhi wong loro, aku melu lungguh. Kanggo mbuwang rasa ngantuk, aku jagongan karo wong mau, cerita werna-werna. Usanane, Pak Pardi nyritakake kedadian sing dialami Pak Mitra, sedulure. Mboko sak tembung cerita kuwi tak catet ing pikiran. Udakara taun 1972. Dadi Pak Mitra isih cilik, lagi ngangsu kawruh ing SMP kelas 1. Jenenge cilik Jodi. Bapak mboke ngingu jaran cacah 3.
Mula saben mulai sekolah, Jody mesti ngarit suket. Meh kabeh keluarga ing desa Mlumbang, ya papan dununge Jody. Padha ngingu sato iwen. Akeh-akehe padha ngingu jaran. Yen pinuju mangsa ketiga ngerak, lemah sak kewetengen desa Mlumbang nelo-nelo. Sukete moh tukul. Mula saka iku, Jody bebarengan karo kanca kancane sak baraan njur ngulandara menyang wetan Kali Praga. Mung perlu golek pakan. Jaman biyen durung ana bis kaya saiki. Dadi saben-saben lungan mesti mung numpak kapal alias mlaku. Kamangka doe watara 10 km. Sikile nganti meh coklek-cokleko. Eloke Panggresula ora nate kawetu. Nganti sawetara minggu anggone ngarit ana ing wetan Praga. Ora ana kedadian apa-apa. Nanging nalika Jody meneri ngarit ning daerah Sendang Mulya, dheweke nemoni lelakon sing ora klebu ngakal. Nalika semono, Jody sak kancane nelusup-nelusup ing antarane wit pari sing ambyuk nang dhuwur galengan. Perlu jumputi suket. Anggone golek merenca, ora dadi siji. Sukete lemu banget, saking seneng-senenge ngarit kanthi lali ora tau ngadeg, tanpa leren, ndungkluk terus, tansah ngremet nurut enggo-eng galengan. Sinambi ngukupi suket kalebokake wadah, dinet-net ben amat akeh. Sauntara kuwi, srengengene pas nang dhuwur bun-bun. Panase nyentret kaya mecah-mecahno gundul kae. Bab iku ora dienggo rasa. Wis kulino. Jody ngadeg, sirahe ninguk mengetan. Mripate weruh warung-warung pating jentrek dodol maneka panganan. Ing ngarepe katon wong-wong pating sliwer. Jody mas padakake sedhela. Jebule wong-wong mau nggur meneng-menengan. Ora ana sing caturan, padha mbisu kabeh. Leren ngombe-ngombe dhisik le. Aloke wong tuwa sing jumedhul saka omah cilik sak cedhake warung. Ah, nggih. Jody wangsulan ora nganggo wigah-wigih. Najan durung tepung, ning Jody terus marani wong tuwa sing jenggote wis putih iku. Arit dalah sukete ditinggal semprung. Kene mlebu. Aja wedi-wedi. Celadune wong tuwa mau karo mlebu omah. Nuli jenggelek lungguh. Jody ya melu tetenguk ngedepake wong tuwa mau. Ning durung geneman apa-apa, wong tuwa iku menyat saka lungguhe, terus memburi. Teka-teka wis nggawa 2 gelas wedang sak nyamikane. Nuli celatu. Gila, ombenan. Kowe gorong banget toh. Matur nuwun. Mung kuwi swara sing metu saka tutuke Jody. Embuh kena daya apa? Weruh wedang lan panganan iku. Dadakan rasa ngelake ilang. Lan wetenge krasa mbesesek. Emoh dileboni apa-apa meneh. Weruh Jody ora ndumuk suguhane. Wong tuwa iku ora nesu. Sabanjure padha omong-omongan nganti sauntara suwe. Omahmu ngendi le? Kulon Progo, Mbah. Ha iya. Kulon Progo ki desane ngendi? Rak ya ana jenenge to? Dusun Blumbang, Mbah. Jenenge kok nyeleneh timan? Enggih. Terus nek ngundang kowe kepriye? Cekap Jody, Mbah. Menawi jenengan asmane sinten? Sebut wae Mbah Growong. Ora le. Lah kok kowe nganti kedarang-darang tekan kene kuwi? Nggonmu ngingu apa? Ngingah jaran, Mbah. Lah pira cacahe? 3, Mbah. Mbok aku tak nggadoh siji. Entuk apa ora? Nggih, angsal mawon. Wangsulane Jody tanpa mikir luwih dhisik.
Krungu tembenge Jodi, bocah sing lugu iku. Mbah Growong mesem, eseme sajak nyolowadi. Ngemu teges sing sumlempit ning bab kuwi bisa ora dingerteni dening Jodi. Sedhela mripate Jodi ngorak-arik kahanan jero omah. Abrak-abrakan lumrah, ora ngutani. Tegese ora apik-apik banget, prasaja. Wis sore le, kono nek arep bali. Pakone Mbah Growong rada sora. Jodi ora tumanduk gunem. Bacute terus njaluk pamit. Lunuh-lunuh metu. Tekan jaba, dheweke njolo saknalika. Omahe Mbah Growong ora katon. Sing katon mung kuburan sing kebak kijing. Sirahe age-age ditolakake memburi. Karepe mono, Nedya nyeluki Mbah Growong lan arep takon ngenani kahanan sing aneh-aneh iki. Ananging Ndaibo ndredege awake Jodi. Jalaran ing mburine. Mung tinemu randu alas sing gedene ora umum. Wite dirangkul wong lima wae ora tepung. Jodi age-age mlayu karo bengok-bengok ngundang kanca-kancane. Sing diundang ora ana sing jedul siji-sijia. Wah, edan mesti wis padha mulih dhisik. Grenenge Jodi lirih karo tetep mlayu. Ambekane ngos-ngosan. Kringete wiwit nelesi awak sak kojur. Sauntara kuwi ing sisih kulon. Srengengene sak udus wae wis angslup. Wektu pancen wis meh surup. Mula anggone mlayu saya dibanterake. Mlayu lan mlayu terus. Rasa kesel ora dirasakake. Sing wigati enggalo tekan ngomah. Usanane jam 7 bengi, Jodi lagi nginjek desane. Dheweke ora njujuk omahe, ning malah ngener omahe Siman. Kula nuwun. Jodi uluk salam. Monggo. Sinten nggih? Suarane Siman saka jero. Kowe Siman? Ana apa Di? Kowe mau ninggal to? Pitakone Siman sakwise buka lawang sing kagawe saka pring. Lho, sing ninggal ki malah kowe sak kanca. Lawang aku lagi tekan kene jare. Jodi ngedongake. Wong loro el-elan sedhela. Ayo, lungguh nang jero. Kowe tak critani. Pangajake Jodi. Wong loro kuwi nuli pating cernuk. Jodi terus nyritakake bab kedadian sing mentas dialami. Siman mung bisa plonga-plongo kaya kebu. Mung bisa plenggang-plenggong. Siman sak kancane duwe panduga nek Jodi wis mulih dhisik tanpa pepoyan. Jebul malah isih keri. Dindek sing mbareksa wit randu alas ing sak kulon desa Tiban. Bar cerita, Jodi njur mulih. Ngaren kok nganti wengi Di? Sukete apa wis kok selehake ning kandang? Mbokne mapak pitakonan kaya ngono. Nalika weruh Jodi buka lawang ngarep sing ora dikancing. Ditakoni kaya mangkono, Jodi ora wangsulan. Mripate malah kembeng-kembeng loh. Dheweke lagi kelingan yen suket dalah arite keri ning tengah sawah. Dheweke wedi nek disrengeni. Loh, kok malah arep ngembengki tenane ana apa? Mboke nyerake Jodi tetep bungkem. Eluwe sida ambrol. Mboke dadi bingung dhewe. Njur undang-undang bojone. Wis, rasa nangis. Nangisi apa? Bapakne ngareh-areh karo ngusap loh sing ndlewer tekan gulu. Sakwise lerem, Jodi nuli nyritakake kedadian sing wis dialami. Diceritakake uga nek suket dalah arite keri. Krungu ceritane Jodi. Wong tuane padha pandeng-pandengan. Njur bebarengan gapyuk ngrangkul anake kebak sih katresnan. Pundake dinyet-nyet.
Jodi ora didukani. Mulane rasa ayem lan tentrem ngebyuki atine Jodi. Tan Kocapo let sepasar saka kedadian kuwi. Jarane sing disenengi dhewe sarta sing lemu dhewe lara. Diprok terus emoh memangan, emoh ngombe. Ora ganti dina. Jaran iku mati kleset. Jodi dalah bapakne, mbokne, rumangsa getun banget. Rumangsa kelangan. Tan Rinoso luwe brebel-brebel mudhun. Drojos memper kalen cilik. Bangke jaran kuwi terus digawakake jugangan. Dipendem ana ing sak cedhake kandang. Bengine keluarga sing kepaten jaran kuwi delek-delek lan duweni panemu. Yen jarane dikersakake Mbah Growong sing mbreksa wit randualas sak kulon desa Tiban. Jalaran manut ceritane Jodi. Mbah Growong nembung nek arep gaduh lan Jodi ngolehake.